Monggo Pak Gianto jumeneng. Ha Pak. Mbah Slih jumeneng ya. Mas Jalu. Nggih, pripun Pak? Mundut apa niku panitia niku mundut supados pramen suminten edan. Nggih, leres. Ayo sing dadi suminten lek men. Sumintenipun sinten? Mbak Apri cempluk. Oh, kula cempluk Pak Marsian. Semono kok cempluk. Cempluk jane mak iyah ngono. Kula nuwun Kula para jane tamu yo. asalamualaikum mugi anu para ahli kubur. Assalamualaikum lagi lakone suminten edan. Assalamualaikum Nggih, para ahli matur nuwun Ibu kubur. Anissa. Cikal bakal ngamapan mriki kemawon nderek pados rezeki, Mbak. Ya, yuk Mataram ke Jawa sih. Yuk, turuk. Turuk. Sapa sih, Mbak? Aku apa kowe? Den Mas Broto. Ngono bingung lho aku jenenge wong wedok kuwi atase wong desa mung anak warok bakal ginarwa dening satriya Geng Binathara putra Nalendra ana saka Trenggalek menika ayo ngimpi napa kasunyatan to menika Den Mas Broto. Sing arep garwa kowe kuwi sapa? Lah dok nalika semanten Rama panjenengan Kanjeng Adipati Debya Ngalim ing Trenggalek Iya. dawuh kalian bapak kula Bapak Warok Guna Seca ngendikanipun yen Warok Guna Seca bisa mateni kraman bisa mateni mungsuh bebanane Den Mas Broto dawuh kalian suminten ngaten. Bener, Ning wong tuamu kuwi ora jujur. Leripun Sing kraman kuwi sing raman wong tuamu beteke kepengin duwe besan karo Adipati Debya Ngalim ing Trenggalek. nanging sabda Pendhita Ratu kemudian saged wola-wali lho menika. Ning aku ya emoh. Mungkin nek pun kulino nyaman, pun nyaman. Emoh, wong ora asli ya. Allah bisa karena Allah biasa. Napa-napa nek rung kulino menika ora seneng menika aja. Tresno jalarane saka kulino. Nyaten lho Den Mas Broto. Iya. Ah aja nyerak-nyerak. Mas Broto. Aku ora tresno kowe kok nyerak-nyerak. Emoh. Panjenengan menika lho, menika mboten babakan sih kates. Ning menika babakan janjinipun Rama panjenengan kalian bapak kula Warok Guna Seca Den Mas. Janji ya janji ning wong tuamu cidra kok ya emoh aku. Waunipun mboten cidra babakan suminten kok elek menapa ayu menika mboten. Jane ya ayu. Ning aku ora tresno. Iya, angkono kulino nek mapan yo penak. Aku lino nek kaya ngono ki ya sak goleki kepiye. Iya, Pak, yo ngono kuwi. Menawi panjenengan mboten kuwi mangke kula ingkang anu napa nerapi kula nggih nerapi. Alah, nerapi apa? Wis ora jalan. Nggih digandrung apa pripun to Den Mas Broto? Lah wong aku ora tresno kon gandrung. Kowe ngerti ora? Aku wis duweni katresnan. Wanita sing ayu banget. Den Mas Broto. Iya. Senajan to kula wong cilik lungguh dingklek ongklek-angklek anake jejer warok. Heeh. Nanging nek disulayani rembug ngeten iku kula mboten trimah lho Den Mas. Lah arep ngopo kowe nek ratri? Ya, syukur. Den Mas Broto. Ngopo? Kesangeten panjenengan. Kok aku gebangetan ki ngopo? Bagusmu bagus. Yo. Nek ora jumbo karo wis ing atimu Den Mas Broto. Arep piye-piye nek aku ora duweni katresnan karo kowe njur kepiye? Kedah dados wirangi sing kula mboten saged ditebus kagem bondo donya paminipun. Wis ora tresno. Ateges sabar mboten kasembadan kula dhawuhan panjenengan. Sios napa mboten? Aku ora tresno. Den Mas Broto. Kang Mas Broto. Lah, apa dia? Iya. Nanti panjenengan kula padosi teng mriko-mriko kok mboten Tenang, panggih. Nek. Kula nawi dipun tilar panjenengan menika kok raosipun kapang, pasumelang ngoten lho Kang Mas. Padha karo aku jane. Lah nggih to nggih. Kula Kula dirangkul gelem. Lah nggih upami kula kalian panjenengan kan sekedap malih badhe saresmi ngoten to badhe mesti. dipun nggih Ya mesti. ngoten. Tikus celurut.
Lah menika sinten lho Kang Mas? Aku ya urung kenal kok. Aku urung tambu. Kok dereng tambah lah niki karo kalih panjenengan kok sajak ngangah-ngangah niku sinten? Lah yang kuwi wong wadon. Kowe ora mudeng. Lah kowe iki Wong lanang buang tilas. Kono ngadeg pulih aku ninggal tatu lho. Lho, blerekane seh. Lho, Ninggal tatu apa? berdarah-darah. Wong digolek ora kene. Kesangeten. Lah kok ayune kiplah-kiplah kok ditanding karo cah nyelekutis kaya ngeten. Lho, wong katresnan ngono ora Kang Mas Broto. Lah kowe iki Sapa? Lah kowe iki sapa bangsane apa? Kok bangsane aku menungso. Kudu gendruwo, menungso. Wis men padu ngono. Lah perlumu apa kok nyerake? Panjenengan iki wong lanang ora Kowe teges. aja nyerah aku, moh aku ora seneng karo. Kowe wis ngerti to nek calonku ki emoh karo sliramu kok kowe ngethek kae lho. Panjenengan emoh tak peksa, tak bayar sampean gelem. Kowe ki wong wedok apa lho? Lah tekno penak. Diajeng. Ya. Dalem Kang Mas. Iki pakanane sente, jadi gatel. Den Mas Broto, monggo to. Kulo sak gatel. Saking gatele ngantek nglawe ku lho. Diajeng cempluk. Dalem Kang Mas Broto. Broto. Pun Kakang ki ana apa to, Mas? Lah kula niku nawi ditilar panjenengan niku rak raosipun rak wasumelang ngoten lho. Semelangi bab apa? Lah kula kalian panjenengan kan sekedap malih badhe dawuh. Iya bener, heeh. Ngoten to. Alah, nyeremimih ra pandak ngono lho. Kon urip ning desa ya ora. Lah kowe iki sapa? Ora patut ning kono. Ning Kang Mas. Kadipaten Trenggalek ya ora Apa, patut. ayo? Nyekutis. Lah Lah panjenengan Bali wong kere. menika niku sinten? Kere munggah balik. Kere munggah balik. Napa menika sing diarani Suminten menika to Kang Ora Mas? kleru. Den Mas Broto. Hei. Kang Mas. Aku moh karo kowe. Mas Broto. Tapi kalau mendinge iki lho. Gilani. Saestu penyan mboten tresna kan kula. Ya ora. Iki lho, tresna. Kok nganggo Gedhok sing Bathara. Dosa apa kang sandung atuh nglakoni lakon kaya mangkene. Suminten kok nganggone krokodil to iki. Gusti. Salahku apa dosaku apa aku kudu melakon kang kaya mangkene. Menungsa murang tata kowe ten matroto. Kowe ra wis Cemblowas. Wah, edan. Lah, Mas Broto, Broto, Mas Broto, Broto. Iki Mas Broto ya. Mas Broto udu iki. Mas Broto ta iki? Mas Broto di Mas Broto. Mas Broto udu iki sampean. Udu. Mas Broto. lah Suminten edan tenan iki. Mas Broto ingkang pundi gegantilaning atiku Mas Broto Mas raos sing manah kula boten saged Kang Alah. Turut ngendi ya? iki sehames iki jek kecilian Mas Broto Mas Broto Kok Suminten dados jagat saya Mas Broto dosa apa kang tak sandung aku kudu nemoni lakon kang kaya mengkene wirang isin ora bisa ditebus kanggo bondo donya apa Mas Broto garuan. Hei. Loh. Suminten
Hei. Pun. Ayo, gelas, ayo. Eling ten. Bang templek ya ketan siji men mari. Wah. Suminten kok dremis. Bu Anissa, makasih ya Bu Anissa. Berkah ya Bu. Betake pengen membahagiakan warga carat mriki. Ayune kok ngene kok konedan. Oh, iki ra ono sing kersa paring-paring Pak Polisi. Wah. Pak Polisi, mang tembak cengele niku Pak. Pak Polisi. Sugeng Pak. Ten, Suminten, Balio. Durung netes sih, durung itu apa-apa ora. Lagi sing tak jaluk Iki sapa? lho. Pak Lurah pun kondun. Iki Mas Broto arep ngomong karo sliramu. Pak RW, Pak RW, Pak RW. Maklo dikono. Jane kono nonton pekewuh lho, Pak. Napa nomor rekening mawon Pak kula kinten, Pak? Ya, sembah nuwun nggih, Pak. Niki mung nyenengke warga. Jane ngatine mung nggo sarana lho, Pak, ora kudu. Nek mboten pekewuh mboten ana apa. Sehat nggih, Pak, berkah ngapunten. Mas Broto! Matur nuwun nggih, Pak, berkah ya. Mas Broto, Apa kadosipun dia? kok kula trenyuh ngoten lho mirsani napa Suminten kados ngaten mbok panjenengan paringi usada napa tamba napa ngoten pun kula lila ikhlas menawi panjenengan saged nyium si Suminten kersanipun kadosipun langsung mari ngoten Ketoke lho. marine ngono ketoke. Nggih, jenengan cium makcup ngoten tok mawon. Selak panas. Lah nek diajeng Selak nyium kowe aku gelem lah nek aku ya mo. Ceritane mangambung hapus-hapus ndang mari kok ngono. Kok ya nyanyi ku ya piye to? Lakone ya men kecandak. Yo, cek arep ayu kono ceritane kula ya cantik ngoten lho. Wong ayu Suminten. Kowe Dianggrang mawon alalane. Ning nek jenengan nyaman ya tenanan ra apa alalane. kowe Mari to, mari. Den Mas Broto. Pak Sukiman, Pak Sukiman. Dalem. Nek kula lah dipaksa ya, Mas. Den Mas Broto, menawi kasunyatanipun panjenengan tresna kalian Cempluk Warsiah, mboten dados menapa jarakan Cempluk Warsiah menika ugi kadang kula sepuh menika putranipun Pak D Suramenggala. Mboten wonten awonipun kok ndak dadi cerahangipun pasederekan. Saestu kula mboten napa-napa Den Mas. Aku ya ngerti kok wong ayu. Sak tenane kan ngene. Nggih. Diramu ki kan edan. Terus ditambani karo Lah jadi sing lah dadak nganggo Suramenggala titane le nambani bapakne mriku to kula lah wis diringkes ngoten nggih. kersane Suramenggala kuwi ya kon dadi bojoku. Oh ngaten nggih. Dadi bojone loro intine ngoten. wis mari. Pun mari. Menika matur nuwun Pak Matur Lurah nuwun. kaliyan bapake kepari bebingah. Oh, nggih. Dan netes 200, iki sing nggo mlebu kas 100 neh lah. Lajeng dalu Mbak Limbo Macangi. Nggih, pripun kabare wong ayu? Pinaringan sehat, Bagas waras. Nggih. Panjenengan ugi sehat Mas Jalu. Alhamdulillah, sehat ugi waras. Lah nggih to. Nggih. Pun kaping 3 sowan wonten Nggih. carat. Wonten carat mriki. Lah nggih to. Nggih, Jan. Niki anu Mbak sing diantu warga mriki niku wis tuwa. Mriko mengke anu Mas, mengke nyuwun bintang tamune kedah Mbak Apri kedah wonten Mas. Oh, pokoknya bintang tamune sing enom. Nggih. Terus wedok. Wah. Lah bintang tamu tuwa sing nggo apa? Wah. Ngoten. Piye, Lek? Mas Jalu. Piye? Kula nderek panjenengan tasih timur. Nggih. Nderekaken bapak, nderekaken sedaya sedulur mbetek menika kula sampun nderekaken. Lah piye Kok lho? ya iso ra iso ngomong rasa lho panjenengan. Sik rasa ngomong rasane sing Lah salahku nggen pundi? Saatase ki goblohe nek karo aku Dek Mimin Dedek lho. Lah iki mah kok Mbak Apri sing ditunggu warga carat panjenengan Mbak Apri. Lah menungsa Mimin ku goblak ra apa terus. Loh, sik
Ha saniki niku survei dibuktikan. Saniki ya mangrungokke nggih. Saniki para warga masyarakat Carat sowan mriki menika sing ditenggo Mbak Apri napa Mbak Mimin? Lho, rungokno jerengen kupingmu. Anu sepisan malih mbok menawi niku kate tidur sing ragu ra. Ya. Ora kurang trima. Sing ditenggo rawuhipun Mbak Apri napa Mbak Mimin? Lho, wis, kowe ngapa kowe? Mboten ngira-kira os hormat kula nyun pamit. Aduh. Lek, Pak RW niku Pak mang cegat Pak. kono garukan. Lah ngapa? Arep aku le dandanke jam 5 sore nganggo hidup dobel 18 nek ra ditampa apik. Lho. Ora kowe paribasan ora ado seminggu ambune kok lateng paribasane. Lah kowe ngapa? Pak kono. Kowe ngerti ra? Sing nggawa angsar apik iki aku. lah Aku arep wujudku kaya ngene. Lho. Kowe teko apa ngejak foto? Lho, bapak iki ngejak foto aku. Ayo foto Mimin. Foto. Saka ngiringan ngono kuwi. Lah kowe iki kok mutung ki ngapa? Kowe arep mulih rene iki arep bablas ning Duta Yasa maksudku. Mas Jalu, monggo dipun klarifikasi Mbak Mimin, Mbak Apri ngoten. Oh nggih. Wong wedok iki bacut kesenduatine memulihkan kepercayaan diri menika lagi aprat. Nggih mboten, Bu, nggih mboten. Lah. Kok le. Ah nggih. Nek mung le blonjo rada telat ora masalah. Nek sakit hati menika lho. Kok ra sida mulih? Ya urung bayaran kok. Wes sih. Oh alah. Agak dipersekoti to. Nggih, Mbak. Nek bayaran mulih tenan iki mau. Aja cegetan ate. Mbok menawa ki kuwi urung giliranmu sing ditakoki ra aku dhisik. Ngono lho. Ya nek ngono nek ora. Ya coba ora tiba. Coba kowe jagong panganane ingkung, opor, daging ning ora dimanggake sing di omah. Kolu kowe mangan. Ora kolu to. Ning paribasan jangan bobor karo karak ning. Monggo Mbak Mimin, monggo. Enjeh Bu, dadilan warake dadilan daginge. Aku malah dimanggake belas lho iki mau. Wah. Mas Jalu ki dhisik ora nomor terkontaminasi buaim. Lah wong meneng ae kok iso terkontaminasi. Meneng ae piye? Aku melu kono durung bayaran kok. Wah wirang. Warno lah. Lho, maksud ngene lho. Nek simbahku dhisik, Heeh. nek utang barang ora apa-apa. Heeh. Ning nek tenaga paribasan kringete rong asat ki ndangke ulungno. Wah. Kringete aja nganti mangan kringete kancamu. Leres apa mboten? Nek barang iso diutang. Paribasan utang semen sesuk. Lah kuwi kringete paribasan dosa gedhe ngantek tok undur-unduri kuwi hakku jar. Joprong gone lunas kok ora dibayari. Mesti apa? Wah, sik Dik, klarifikasi. Dadi sampean teng ganti warna kene dikek. Blas dada. Mula kok jen mimpik wesi ae. Ngono ya ngono ning aja ngono Mas. Aku ya ora kok minteri. Iya. Nek bayarane kanca seniman, kanca yoga, kanca sound system paribasan aja nganti tok utang. Nah, Kuwi nek simbah-simbah dhisik ngono kuwi aja nganti paribasan sadurunge sat kringete iki lunasana nek perlu nyo men semangat. Nah. Ngono ki ra ana ilmune ning paribasan ngono ki ngendigane wong tua ki baku. wah. Kowe aja percaya lambene Mimin iki lambene wong tuwa. Nang diwa. Wong tuwa. Tuwa. Delongkas berarti. Aduh, Delongkas mulya. Amin. Ngono lho baru tutuk kok senengane. Amin. Delongkas mulya lho. Amin ya Allah. Mbak Mimin. Jan, pripun sehat nggih? Sehat lho rak ya gilirane. Seneng ae. Ning nyerak gilirane iki. Wah, jan saya suwe kok iso cantik, saya cantik. Jane kula niku aja pun mbateh kalih warga Carat iku aja mangkat ki rada pripun ngoten kula. Lah nyapa? Jane wis sedulur mbateh. Heeh. Aku kan ngeluh banget apa kolesterol aku. Lah dikae. Kabutan kalung. Lah kuwi iki ya asli apa ora? Lah iki kalung tek apik men kok. Meneng kok semene kena nggo ngrake rego. Aku kok kaya tau iruh ning Shopee ya iki. Swidak songo apa pirang 70 ora mutung semen. Semen kena nggo ngrake rego. Matur sembah nuwun kagem warga Carat. Rasan juwiring. Nggih, kepanggih malih kalian Mas Jalu. Nggih. Jalu Tomo Pandes kalian Mbak Mimin, kalian kula Dik Princess Aprilia. Nggih. Dongake warga kene le. Iya. Sliramu sik nak wong ayu. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken adicara dalu punika
tansah pinaring dirga yuswa, rejeki ingkang gangsal berkah barokah. Amin. Para putra tansah bangun miturut marang tiyang sepahipun. Amin. Ingkang meteng nggih benjing nek lairan diparingi lancar. Amin. Nek anake metu lanang ya lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan aja kaya kowe. Kowe. Kowe barang. Nek aku kan dhuwur lengkung-lengkung pancen Pawan Banowati kan ngene iki. Rodok wungkuk sithik ini kan dine tinggi. Aja nganti kaya sapa? Kowe. Ayo loro. Ning aku ya nggumun lho Apri iki. Nyapa? Aku ya ora anu ya bener Pri saiki akeh wong alam bono kowe ya Pri. Piye to? Nah Pri niku nek ayune mboten alami. Kok ora alami? Ndak 40 dina kan digawa gula 10 kilo. Lah kuwi ngopo tepe pareng jagong ora nek dukunku. Nek aku kan alami, back to nature, alami. Oh. Perawatan ya apa mesine paling mung di bengkuang tak kayak bengkuang apa-apa. Aku kan ngono. Berarti alami. Alami nek kok kan dadak merdukun. Berarti kowe nek maskeran perawatan nganggo letong barang. Ya ora letong Kan alami. lencung. Parah. Derek bingah mugi-mugi Nggih. pas sederanipun randu lanang beteng kalian carat menika nyawiji. Amin. Nggih to, maksudnya nyatane ya setahun yang ngendika ping 3. Nggih. Bintang tamu ra kudu mimin Apri mboten napa-napa sedaya seniman sae. Iya. Sedaya seniman sae ning alhamdulillah kok jodoh wonten carat menika nggih. Nggih. Jatahe sore makan aku jatahe ora suntik kabeh. Tak tunda sesuk soalnya bar suntik awak kemeng-kemeng sesuk mawon bar king carat aku ya. Suntik kabeh nggo nyepaki jaran ya. Ya wong Pri mosok jaran. Omong Dalu menika ingkang ngrawuh kados pundi Mbak sing mirsani hebat nggih. Wah, luar kathah biasa tumplek blek. Nggih menika ugi bapak-bapak saking Kapolsek dan Rambil Juwiring. Nggih. Bapak kepala desa ugi pareng rawuh berkahi. Rawuh Bapak Kepala Desa. Ugi sonten wau Mbak. Nggih. Menika wonten rawuhipun Ibu Anissa Devi Ika. Ibu Anissa. Menika caleg DPR Provinsi saking Gerindra. Oh iya, Ibu. Bu Anissa ingkang jilbab coklat lek. Nggih, nderek memuji nggih, Bu. Niat baik Nggih. mugi kasembadan. Menawi Amin. ibu dipun keparengaken minggah dos pundi Mak Cange? Oh, enggak, monggo. Bu Anissa mboten ngira-ngira raos hormat. Mbok menawi minggah panggung kersa menapa mboten? Oh, kersa nyuwun srepekipun. Nggih, monggo. Monggo Ibu Anissa, monggo. Yuk metaramke, Cok. Yuk. Torok. Lalu Ibu ngagem basa Jawi menapa ngagem Indonesia Ibu? Indonesia. Oh pakai bahasa Indonesia. pakai bahasa Indonesia. Oke. Nggih. Melihat antusias warga carat Juwiring yang luar biasa terhadap seni tradisi wayang kulit, bagaimana perasaan Ibu sebagai Nyon Sewu calon anggota dewan, Calon wakil rakyat. Lah yang turun ke bawah Wakilipun menika. menika. Lah menika. Nggih, alhamdulillah karena memang terus terang seni budaya seperti ini wayang kulit khususnya dan juga termasuk alat musiknya gamelan ini perlu Nggih. dilestarikan. Iya, iya Ibu. Karena semakin lama semakin terdegradasi atau terkikis. Ya. Jadi wajib dilestarikan dan alhamdulillahnya di Desa Trasan ini Dukuh Carat masyarakatnya masih antusias terhadap wayang kulit dan Aplaus gamelan. kagem warga. Tepuk tangan kagem para warga masyarakat Carat. termasuk Ya. termasuk ini di samping kiri kanan saya ini ada Mbak Mimi sama Mbak Apri. Nggih, Pak. Nggih, Ki Jalu leres nggih. Nggih, nggih. Nggih niki danyange Klaten, Bu. Danyang. Dadosipun masyarakat tambah antusias. Nggih. Jadi Ya. ada modifikasinya wayang kulit modern. Iya. Ya. Nggih. Ini untuk merangkul penonton muda Ibu Yeah. yang lambat laun ditinggalkan. Ini pengenalan kepada
penonton muda karena nyun sewu kan penyanyi pirsa piyambak bahwa wayang menika sudah diakui oleh UNESCO warisan budaya dunia asli Indonesia. Nek mboten nek dhewe ra ngopeni ra nggih pripun to Bu? Tur ya Jer Basuki menika mawa beya. Arep api ayune kaya ngopo nek ra ditanggap piye? Lah nggih. Mas Jalu hebate ngopo nek ra ditanggap warga carat pripun? Monggo panjenengan mang ngorek-ngorek kanca-kanca dewan supados nanggap wayang Ibu. Nggih, wau kula pun Nggih. pun sanjang kali rencang kula wau tim. Pripun? Mas, iku kae sapa? Mbak Mimi kalian Mbak Apri. Terus nika wonten wau sinten Ki Jalu. Ki Jalu nggih. Nggih. Dicatet. Wah, tas. Nggih. Warganya sudah antusias terhadap budaya khususipun wayang kulit. Nggih. Lah, Alhamdulillah. sebagai punggawa projo, Nggih. Ibu dan kawan-kawan mungkin besok tidak mau kalah dengan warganya. Tepuk tangan. Insya Allah. Nah, jangan lupa nomor HP-nya. Oh iya. Bijak menawi dados wakil rakyat wayangan nggih Bu. Insya Allah. Napa kula DP rumiyin. Ya, insya Allah. Nggih, mugi-mugi. Terima kasih Bu. Nggih. Pandunganipun piyai kathah Bu, mugi-mugi kasembatan. Ning sing penting ampun lali, njeng menawi sampun dados wayangan. Insya Allah. Amin. Njeng bintang tamune ganti nggih Bu. Buatan Mbak Mimi kalian Mbak Apri. Mboten, Oh, Bu. gantos mawon. Anu, mawon. nggih, Nggih, tahun saja. ngajeng kula pun munggahke bandrol. Nggih, matur matur nuwun. Terima nuwun. kasih Ibu. Mbak menawi Ibu badhe mau menyanyi napa request tetembangan. Request Nggih, lagu. mengke mawon. Oh, mangke mawon. Nggih. Ningali Mbak Apri kalian Mbak Mimi Iya. Ya. Matur Sembah nuwun Bu Anissa. Nggih. Semoga lancar nggih. Nggih. Kecantikan yang hakiki. matur Aku nyawang Bu Anissa kayak bercermin dengan diriku ya piye ini. Ya Piye ini beda. gede dhuwur kaya aku miyayeni. Bu Anissa cantik kowe jenggoten kok iso. Ngaturaken panglipur Nggih. Mbak, menika kala wau wonten ing ingkang ngersakaken lagu bernapaskan agama Islam. Nggih. Menika wonten ing ngersakaken nggih menika pepeling. Nah. Menika malah wonten ingkang sampun nganggit bawa. Nggih. Menika lagu pepeling. Oh, menika saking Bapak Lurah. Wah, menika diaturke menika. Nggih. Napa Pak Lurah badhe nyariran iki ya, Mbak? Oh, lah, monggo. Pundi Pak Lurah? Oh, sampun nggih. Menika ugi wonten awala, Mbak. Nggih. Pun waos. Assalamualaikum Mas Jalu. Nggih, waalaikumsalam. Kula Bu Narsi. Wah. Kula nyuwun lagu kangge kru Isa-Isa. Waduh. Lagune Rungkat. Weh. Iki ngersake lagu Rungkat. Lagu pepeling Tombuati. Nah. Kula nyuwun sing nyanyi Mbak Lamsih. Matur nuwun. Wah. Ayo ki aku ora gawe-gawe lho. Maringi 100.000 sah cunduk laris. Ya. Yo sadurunge Mbak Lamsih ki pepeling sik. Iya. Kok kon mampir ndek Mbak Lamsih lek kowe? Apa? Arep didol rosokan. Rosokan wong. Monggo bawanipun kula suwun Mbak Mimi, Mbak Apri menika cakepanipun? Cakepanipun oh menika. Nggih. Monggo. Kabruhana. Oh, iki muridé sik. Oke. Oh. Bersih desa yakti. Ah, yo Mbak Mimin apa ki deklamasi. Deklamasi. Kawruhana. Kawruhana. Iya. Nganggo wakite nganggo rasa bersih desa yakti. Wah, Kaya maca geguritan ngono kae. ya apik. Bersih saka pakartining hawa. Bersih saka pakartining hawa. Hawane kok terus ngono. Hawane kok terus Hawa kan mengandung anu legeno. geno.
bersih hati sejatine. Gak aku berapa lho. Mripatku ki didadarani mripat kocakmu ndarandir iki. Ngopo? Kocakmu ndarandir ki ngetan ngulon ngono lho. Mripat kocakmu ndarandir kok boneka ngono kan lho Mas kok Meripat kok sing mripat kocakmu ndarandir ki iso glandir rono rene ngono ki lho. Ora mudeng sanepan. Wong rasane ora kurang pangacat. iki mau rung deklamasi. Bersih ati sejatine lho, bersih saka ati. Atimu resik ana. Nah, Ciri-ciri penghuni surga. Siji, atine kudu resik. Nomor loro, wonge mesem guyu disawang nyenengake. Akeh wong ayu disawang bosen ya akeh ning wong biasa disawang nyenengake. Rungokno. Atine resik. Mesem guyu. Nomor telu, lomo. wah, Ora cetil bedhithil. angel iki. Omahe 8. Mobile 18, sertifikate 15 ning Tratake akeh. cetil. Tratake akeh. Lah nek mobile 8 omahe kowe jek angsuran kabeh ile. Apa? Oh iya. Jabat go ngangsur to. Oh iya. Iya. Warga jarat satu. Warga jarat satu. Jarat. Kabeh kakung putri nom tuwa, Jarat. remaja, pinispo, tokoh agama, ulama. Iya. Sareng-sareng ngrarasi hati. Sareng-sareng ngresik ati lho bareng-bareng. Kok Pak Lurahe apik masyarakate mleto piye? Pak RT apik masyarakate mleto piye? Bapak Ibu hebat kok remajane mleto piye? Dadi kabeh sareng-sareng tanpa terkecuali semua elemen masyarakat. Bekerja sama. Ayo gentenan ora muring ae kan mau. Pola gek bulanan. Oh, ayo gurune. Iya. Pak seduluran nyoto. Nah. Mbak, Mas. Piye? Kok padake Cara neblek. cara nebeki piye? Iki bawa lho wigati lho ngangge Pak Lurah lho. Pas seduluran nyoto. Yo suara lenang, ayo iso ora? Warga guyo piye? Warga Iya, Bu. Oh alah, warga guyo. Mustaka lho mriki. Aja do ganggu. Pinter kok ngopone diganggu ya ora iso fokus kok. lah. Warga guyub rukun. Were ambiar. Samekta kahanan desa. Samekta kahanan desa. Aku rung budek lho, Bri. Maksudnya situasi kondisi di desa itu seperti apa, skala prioritasnya apa, infrastruktur, apa masjid sih, apa pendidikan sih, apa kesehatan sih, ono kudu ngerti skala Iya. prioritas. Nu Lilo. nuwuhake kemakmuran warga sami. Ya. Warga carat warga carat raharja. Amin. Amin. Bablaske pepeling nggih. Nggih. Cakepanipun iki napa tetep pepeling? Pepeling mawon. Oh nggih. Oh niku mboten napa-napa menawi sampun dipun Nggih, kopi. iki tembang pepeling pun digantos. Oh siap. Nggih, Nggih. Monggo wah matur nuwun ki ya binerkan karo sedulurku tua Mas Gombloh ya. Matur nuwun sabiyantunipun ya. Yuk, Bos Pito Laras. Oke. Jaipong yo. Jaipong Mas. Oh. Oh.
pun. Hebat. Wah, jebul ya piyayi kene piyayi budaya nggih, Mbak. Lah nggih to. Cakepanipun Mengku Surasa ingkang luhur ingkang sae ngajak sesarengan bangun carat maliginipun Iya. rasa umumipun. Hebat nggih. Dalu menika ugi dipun live streaming, Mbak. Nggih. Menika saking Sanggara Cemara. Sanggar Cemara. Nggih. Dengan Haji Sun. Nggih, menika kagunganipun sedulur kula Ki Mulyana Purwawijaya. Nggih. Matur nuwun. Wonten griya wonten saged rawuh saged mirsani wonten dalem channelipun Sanggar Cemara miwah Haji Sun. Nggih. Warga mriki ingkang merantau wonten luar kota saged bikak channelipun Kata lho sing merantau mirsani nggon live chat mau. Nggih, oh nggih. Menika salah setunggalipun menika dipun waos nggih, Mbak. Oh nggih. WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Ki Mas Jalu Tama Pandaya nderek wungon mugi tansah pinaringan sehat bagas waras amin. Amin. Menika saking waris Sugiono saking Bima Surabaya. Monitor Sanggar Cemara nyuwun gubuk asmara siap nggih. Menika saking kadang-kadang jetak Bandungan Semarang ugi monitor nyuwun tembang lagu Tembang Rengu kagem Batir Wungon nggih. Matur nuwun nggih. Kathah-kathah ingkang sami mirsani. Mbak Mimin, Injih, menika dos pundi menawi Mbak Pesek, Mbak Lamsi diaturi minggah Oh, panggung. nggih, wong anu Ora peh nang omahe dhewe terus mung arep lenggahan. mawis curhat Mbak Mimin aku ki ra tau rewang kok rewangi kok keju-keju mula rewang ki ya bakokno. Wah. Ayo kene aku ki nek nang omah nek rung rampungan gawean ngomah urung gelem angkat kok aku kok. Ayo, Mbak Lamsi diaturi mriki. Aya. Nah. Ayo Bu. Yo, diringi lagu Tawangke Mangu, Co. Ya. Tawang mau ya tang mangus tekan kene kok. Wis ayo tak mangu joget sik no. Ayo joget sik. Yo, Tawang Mangu. Oke. Sugeng dalu Mbak Lamsi. Wilujeng dalu Iya. Kak Imin.
Dedek Mbak Lamsih ki Inces aku ngerti pertama biyane kok galak ngono ya. Ning ternyata karo kanca ki gemati. Alhamdulillah. Lah Nina wis obo siomay, obo sate kere, apa-apa. Terus aku maning-maning, Mbak kula pripun nggih, Mbak? Digawe pengen seger-seger di plastik tape ketan sak plastik ya alhamdulillah ya aku ya. Nek pengen sing seger-seger mau mbok dicidhukke banyu kolah. Serku ki ya ngono ya, Dik. Senengane kok. Ning aku ki mau ya mesake wong sambat, Mbak Lamsih aku ki mau tekan kene ki watuk pilek ora mari-mari. Lah pokok kan es aku. Ya kok kan apa-apa, ngomong es tok. Mula nek mulih wayangan ki langsung mulih rasa mampir-mampir. Lah, Mbone ya lagi ngono. bediding, senengane kok. Karepku golek tambahan ekstra. Mosok dicegat ngono ya mandek kok wong kok. Nek ora dicegat malah aku sing nyegat, Mbak. Nek le nyegat wong ngelep ki. Wong ngelep banyu warna sawah tak cegat. Mbak Lamsih. Nggih, Mbak Limbuk Pripun kabare? Alhamdulillah sae, Mbak Sae, Limbuk. sehat nggih? Nggih, kasok wangsulipun pripun, Mbak Limbuk? Sehat, pakenipun sehat. Nggih. Jane Mbak Lamsih dina iki ra iso lho. Ya Pak Ustad. Oh. Ya demi wayangan mriki apa ya melu kono-kono. Lanjut, ayo pengene adik. Kula muridnya terus disuwun Mas Jalu 1 2 3. Iya. Nggih. Nggih, wah Nggih jan. pripun kalau wau Mbak Limbuk wonten panyuwun Monggo Kat, menika wonten lelagon kalian anu Mbak kala wau wonten ingkang ngersakaken fragmen ketoprak. Mereka pun naturi minggah panggung Bapak Sukiman Muda Sentono Nggih, kalian monggo, Bapak Pak De Sugiyanto. kula. Ya alah Pak duet Deskiman, duet Pak De maut Saleh. iki. Maut karo Mbak Sukimin. Sukiman dan Sukimin. Kembarane. Min Ayo Mbak berarti Lamsih. ketemu dalam. Ayo, mau diaturi minggah Nggih. sisan. Monggo Pak De Sukiman, Pak De Gianto. Giyanto. Monggo Pak. Monggo. Biasane Mbak Mimin iki sing kersa. Lah nggih biasane Mbah Mimin niku. Yuk, turuk. Turuk. Monggo Bapak. Pak Sukiman. Monggo Pak Sukiman, Pak Sugiyanto. Mudah-mudahan nesan Prabu Kresna. Pak De kula. Niki kembarane almarhum Bapak nggih niki. Weh. Fotokopi Kang Mas. Wilujeng dalu Mas Jalu. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Jan. Wilujeng dalu Mbak Apri. Nggih Pak, Mbak Mimin. Sugeng Dalu. Niki dados dipilah nggih Pak. Ingkang kakung-kakung sebelah mriko sing wedok mriki. Maksudmu apa Hebri? Lah niki putri napa kakung to? Kula wedok. Wedok. Wedok asli niku. Wah itu asli. Murni nek Penyanyi ayune kaya ngene. Waduh. Asli. Sinten Pak Le ayu, Pak? Mbak Mimin. Wah. Dilem iki. niki wong wedok gelem rekoso, ndak wedok gur dondan denden. Kula gelem ngluku, gelem ngerek, gelem apa. Lah langkung-langkung Mbak Apri. Pripun? Jos. Matur sembah nuwun. Ya. Niki nggih murni. Murni. Asli mboten to iki? Niki murni niki. Asli. Asli Pak. Apri iki carane Mas kan dus-dusan, dene dilo-dilo diselepke Mbok ning dicoba salon. nek asli. Asli lanang. Nggih, Pak Giyanto dos pundi? Nggih, sehat mawon. Sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, wilujeng dalu Mas Jalu. Nggih, dalugi. Nggih, saderengipun nyuwun pangapunten. Nggih. Saderengipun fragmen Nggih. menika wau panjenenganipun Bapak Lurah. Menika wonten sinom sakpada. Oh, nggih. Nggih, menika ngrengga menapa nggih? Kemajuanipun desa Trasa. Siap. Kangge Nggih. menika mbok bilih mangke anggen kawula ngaturaken wonten kirang langkungipun nggih bawanipun sampun 12 tahun mboten mambu gamelan. Wah.
Mbok bilih kecedhit nggih nyuwun pangapunten. Nggih, mboten nek jenengan kecerit gampil mang nyuwun tambane Mbak Mimin niku biasane. Nggih, kula ngamping-ngamping iki Bapak kan kula peteki nggih. Mbak pinarang iki ngajak. Kak Imin. Mbak Mimin. Nggih. Iki elek-elek oh ya Kang Masku. Oh, Kang Mas panjenengan. Oh ya gelem. Nggih, nek kula niku wong wedok mung garek pasrah to nek kula niku. Kae Kok gampang men Monggo to ya. Kang Mas. Sik nganggo kacamata. Pelok napa serindo? Lah dite jeglah. Lah iya nyawer Wes, iya. Dadak repot-repot lho Pak iki dadak nyawer barang. Ngono ki nek ra sida dulungke ra ya Kewo. Mangke menawi mboten dipun pinangkani dosa menapa ingkang kula sandhang. Lah Sino pelok nenem apa? Pelok 6. ragi tengah mbok pilih pakersanipun anggenipun nyeting. Lah, Lah jenengan to, Mbak? Wah. Wah, apa iki? Wah, kok terus lenang. Apring kok kaget. wah iki apa jegok ya, Pri? Kaget aku. Jare wedok kok kaya wedi. Kisah trasan musti nata Puspita laras tepuk tangan para kadang. Hebat. pamong warga wis nyawiji Nyuwun sewu Pak Giyanto. dalem Menawi trasan menika sampun kondang ngantos dumugi ning Jaban Rangkah. Awit menapa? Trasan Nggih. menika pendak dukuh anu nggih, ringgitan nggih. nggih Kados ta wonten pundi padokan? nguruko Nguruko. padahal menika wilayah Bulurejo. Oh, nggih, trasan. Wah, jan hebat. Monggo. Tekad luhur bangun desa Iki go ndak aturke sedulur-sedulurku lemah ireng. Nah iya. Puspita laras kangen kok warga lemah ireng do ora kangen ya. Ah iya. dan pimpin lu rah riyadi hatil tan ono meri disekeseng luwe perlu Sambene napa Pak Giyanto? ngene enten griya kemawon Nane. nggih pengangguran sukses anggenipun nggih. saged udun niku napa sukses lho Nggih nek kira-kira teng dalem wis jeleh iki mbok ya melu-melu Puspita laras. waduh Oh nggih jenengan niku riyen nek nggih asring kalian Om Bagong Darmono ta? apa nggih nanti kok enten jaba niku Lalu. besuke bakal rata bepedetan sah ngampingi Pak Giyanto. dalem Kula pendak sowan mriki menika ingkang kula kangen menika situasinipun. Wah, para bakul-bakul menika wah antusias sangat nggih Mas. nggih Muga-muga ya laris. laris kaya Amin. Lalu bangun desa timen warga urip mulya nggih, sampun sampun. Oke. Matur nuwun. Dipun framen toprak nggih, Pak? Nggih, framenipun menapa, Menika kali- Pak?
Pak Muda. Muda Nggih. Sungkono nggih. Monggo. Lah Yuk, napa Pak Jalu? Mas? Dalem. Napa nggih? Framen ketoprak monggo kalian Mbak Lamsi monggo, kalian Mbak Apri, Mbak Mimin. Mboten jedule napa, Mas? Lah monggo. Derek, lara Suminten jonggrang edan, mboten monggo. napa-napa. Lara jonggrang napa-napa. Suminten edan nggih. Suminten edan. Oke. Oh, Ya. kagem Pak Dalang lho. Mas Kagem Bu Jalu, Anissa, Dalem. menika saking panjenenganipun Bu Anissa Bu- kagem panjenengan. Oh, alah kok ya repot-repot iki wajan. Jos. Nggih, Iki matur amanah nuwun. saka Bu Anissa kagem sliramu amanah. Oh, Nggih. saking Bu Anissa ya Allah. Iku Bu Anissa Sembah lah nuwun Bu bagian Anissa. Dek Apri. Nun. Aku dijatahke to. Pri, Nggih. Ibu Anissa paring aku 100. Sing 50 tak gembol, sing 50 ki klumpuke beda tunggu ibu-ibu tambah tuku seragam. Ora Bu, nek aku iki disekseni para warga tak lebokke kotak amal. Iya. Bismillah mlebu kotak amal. Ya. Wis kok ya kuwi rumpik. Nggih. Nah, Monggo Pak Gianto jumeneng. Pak. Pak. Itu Mbak Slih Jumeneng, bareng jumeneng, ya. ya. Mas Jalu, Nggih, pripun Pak? mundut apa niku panitia niku mundut supados prahmen suminten edan. Nggih, leres. Ayo sing dadi suminten lek men. Sumintenipun sinten? Mbak Apri cempluk. Oh, kula cempluk Marsian. Sembono kok cempluk. Cempluk jane mak iyah ngono. Kula Nggih. nuwun Kula para jane tamu yo. assalamualaikum mugi para ahli kubur. Assalamualaikum lagi lakoni suminten edan. Assalamualaikum Nggih, para matur ahli nuwun kubur. Ibu Anissa. Cikal bakal ngamapun mriki kemawon nderek pados rezeki, Mbak. Ya, yuk Mataram ke Cak. Yuk, turuk. Turuk. Sapa sih, Mbak? Aku apa kowe? Den Mas Broto. Ngono bingung lho aku jenenge wong wedok kuwi atase wong desa mung anak warok bakal ginarwa dening satriya Geng Binathara putra Nalendra ana saka Trenggalek menika ora ya ngimpi napa kasunyatan to menika Den Mas Broto. Sing arep garwa kowe kuwi sapa? Lah dok nalika semanten Rama panjenengan Kanjeng Adipati Debya Ngalim ing Trenggalek Iya. dawuh kalian bapak kula Bapak Warok Guna Seca ngendikanipun yen Warok Guna Seca bisa mateni kraman bisa mateni mungsuh bebanane Den Mas Broto dawuh kalian suminten ngaten Bener, Ning, wong tuamu kuwi ora jujur. leripun Sing kraman kuwi sing raman wong tuamu beteke kepengin duwe besan karo Adipati Debya Ngalim ing Trenggalek. nanging sabda Pendhita Ratu kebetulan saged wola-wali lho menika Ning aku ya emoh. mungkin pun kulino nyaman pun nyaman Emoh, wong ora asli yo. Allah Weh. bisa karena Allah biasa. Napa-napa nek rung kulino menika ora seneng menika aja. Tresno jalaran saka kulino. Nyaten lho Den Mas Broto. Iya. Ah aja nyerak-nyerak. Mas Broto. Aku ora tresno kowe kok nyerak-nyerak. Emoh. Penyian menika lho, menika mboten babakan sing kates. Ning menika babakan janjinipun Rama panjenengan kalian bapak kula Warok Guna Seca Den Mas. Janji ya janji ning wong tuamu cidra kok ya emoh aku. Waunipun mboten cidra babakan suminten kok elek menapa ayu menika mboten. Jane ya ayu. Ning aku ora tresno. Iya, angkono kulino nek mapan yo penak. Lah kulino nek kaya ngono ki ya sak goleki kepiye. Iya, Pak, yo ngono kuwi. Menawi panjenengan mboten kuwi mangke kula ingkang anu napa nerapi kula nggih nerapi. Alah, nerapi apa? Wis ora jalan. Nggih digandrung apa pripun to Den Mas Broto? Lah wong aku ora tresno kon gandrung. Lah, kowe ngerti ora? Aku wis duweni katresnan. Wanita sing ayu banget. Den Mas Broto. Iya. Senajan to kula wong cilik lungguh dingklek ongklek-angklek anake jejer warok. Heeh. Nanging nek disulayani rembug ngeten iku kula mboten trimah lho Den Mas. Lah arep ngopo kowe nek ra trimo? Ya, syukur. Den Mas Broto. Ngopo? Kesangetan panjenengan.
Kok aku gebangetan ki ngopo? Bagusmu bagus. Nek ora jumbo karo sing atimu Den Mas Broto. Arep piye-piye nek aku ora duweni katresnan karo kowe njur kepiye? Kedah dados wirami sing kula mboten saged ditebus kagem bondo donya paminipun. Wis ora tresna. Ateges sabar mboten kasembadan kula dhawuhan panjenengan. Sios napa mboten? Aku ora tresna. Den Mas Broto! Apa dia? Iya. Panjenengan kula padosi teng mriko-mriko kok mboten panggih. Kula nawi dipun tilar panjenengan menika kok raosipun kapang pasumelang ngoten lho Kang Mas. Padha karo aku jare. Nggih to nggih. Kula dirangkul gelem. Lah nggih upami kula kalian panjenengan kan sekedhap malih badhe saresmi ngoten to badhe dipun janggih ngoten. Ya mesti. Tikus celurut. Lah menika sinten lho Kang Mas? Aku ya urung kenal kok. Aku urung tambu. Kok dereng tambah lah niki karo kali panjenengan kok sajak ngangah-ngangah niku sinten? Lah yang kuwi wong wadon. Kowe ora mudeng. Lah kowe iki wong lanang buang tilas. Kono ngadeg pulih aku ninggal tatu lho. Lho, blerekane seh. Ninggal tatu apa? Berdarah-darah. Wong digolek ora kene. Kesangeten. Lah kok ayune kimplah-kimplah kok ditanding karo cah nyelekutis kaya ngeten. Lho, wong katresnan ngono ora Kang Mas Broto. Lah kowe iki sapa? Lah kowe iki sapa bangsane apa? Kok bangsane aku menungso. Kudu gendruwo, menungso. Wis men padu wis. Lah perlu mu apa kok nyerah? Panjenengan iki wong lanang ora Kowe teges. aja nyerah aku, emoh, aku ora seneng karo. Kowe wis ngerti to nek calonku ki emoh karo sliramu kok kowe ngetek kae lho. Panjenengan emoh tak peksa, tak bayar sampean gelem. Kowe iki wong wedok apa lho? Lah tekno penek. Ya. Dalem Kang Mas. Iki pakanane sente, jadi gatel. Den Mas Broto, monggo to. Kula sak gatel. Saking gatele ngantek nglawe lho. Diajeng cempluk. Dalem Kang Mas Broto. Pun kakang ki ana apa to wae. Lah kula niku nawi ditilar panjenengan niku rak raosipun rak wasumelang ngoten lho. Semelange bab apa? Lah kula kalian panjenengan kan sekedhap malih badhe dawuh. Iya bener, Ngoten to. Lah ngremimih ra pandak ngono kon urip ning desa ya ora. Lah kowe iki sapa? Ora patut ning Kabupaten Trenggalek ya ora patut. Terkutis. Lah Lah panjenengan Bali wong kere. menika niku sinten? Kere munggah balik. Kere munggah balik. Napa menika sing diarani Suminten menika to Kang ora Mas? kleru. Mas Broto. Kang Mas. Aku mau karo kowe. Mas Broto. Iki kala menjinge iki lho. Gilani. Saestu penyan mboten tresna kan kula. Ya ora. Iki lho tresna. Kok nganggo Gedhok sing Bathara. Dosa apa kang sandung atuh nglakoni lakon kaya mangkene. Suminten kok nganggone krokodil to iki. Gusti. Salahku apa dosaku apa aku kudu melakon kaya mangkene. Menungsa murang tata kowe Den Mas Broto. Kowe ra wis Jemblo wae. Wah, edan. Lah Mas Broto, Mas Broto. Iki Mas Broto ya. Mas Broto udu iki. Mas Broto ta iki. Mas Broto di Mas Broto. Mas Broto udu iki sampean. Udu. Mas Broto. lah Suminten edan tenan iki. Mas Broto ingkang pundi? Gegantilane atiku. Mas Broto. Mas. Raos sing manah kula mboten saged Kang. Alah. Turut ngendi ya? Iki sehames iki jek kecilian. Mas Broto. Mas Broto. Kok Suminten dados saya Mas Broto.
Suminten. Hei. Pun. Ayo, gelas, ayo. Eling ten. Mang templek ya ketan siji men mari. Wah. Suminten kok dremis. Bu Anissa, makasih ya Bu Anissa. Berkah ya Bu. Betake pengen membahagiakan warga caran mriki. Ayune kok ngene kok konedan. Ora. Iki ra ono sing kersa paring-paring Pak Polisi. Pak Polisi, Mang tembak cengele niku, Pak. Pak Polisi. Sukendali, Pak. Ten, Suminten, Balio. Durung netesi rung itu apa-apa ora. Lagi sing tak jaluk Iki sapa? lho. Pak Lurah pun kondun. Iki Mas Broto arep ngomong karo sliramu. Pak RW, Pak RW, Pak RW. Maklo dikono. Jane kono nonton pekewuh lho, Pak. Napa nomor rekening mawon Pak kula kinten, Pak? Ya, sembah nuwun nggih, Pak. Niki mung nyenengke warga. Jane ngaten mung nggo sarana lho, Pak, ora kudu. Nek mboten pekewuh mboten ana. Sehat nggih, Pak, berkah ngapunten. Mas Broto! Matur nuwun nggih, Pak, berkah ya. Mas Broto, kadosipun kok kula trenyuh ngoten lho mirsani napa suminten kados ngaten mbok panjenengan paringi usada napa tamba napa ngoten pun kula lila ikhlas menawi panjenengan saged nyium si suminten kersanipun kadosipun langsung mari ngoten lho. Ketoke marine ngono ketoke. Nggih, jenengan cium makcup ngoten tok mawon. Selak panas. Lah nek diajeng Selak nyium kowe aku gelem lah nek aku ya mo. Ceritane mangambung hapus-hapus ndang mari kok ngono. Kok ya nyanyi ku ya piye to? Lakone ya men kecanda. Yo, cek arep ayu kono ceritane kula ya cantik ngoten lho. Wong ayu suminten. Kowe Dianggrang mawon alalane. Ning nek jenengan nyaman ya tenanan ra apa alalane. wis Mari to, mari. Den Mas Broto. Pak Sukiman. Pak Sukiman. Dalem. Nek kula lah dipaksa ya, Mas. Den Mas Broto, menawi kasunyatanipun penyanyi tresna kalian Cepluk Warsiah, mboten dados menapa jarakan Cepluk Warsiah menika ugi kadang kula sepuh menika putranipun Pak D Suramenggala. Mboten wonten awonipun kok ndak dadi cerahangipun pasederekan. Saestu kula mboten napa-napa Den Mas. Aku ya ngerti kok wong ayu. Sak tenane kan ngene. Nggih. Sliramu ki kan edan. Terus ditambani karo Lah jadi sing lah dadak nganggo Suramenggala titane le nambani bapakne mriku to kula lah wis diringkes ngoten nggih. kersane Suramenggala kuwi ya kon dadi bojoku. Oh ngaten nggih. Dadi bojone loro intine ngoten. wis mari. Pun mari. Menika matur nuwun Pak Lurah kaliyan bapake kepari bebingah. Oh nggih. Dan netes 200 iki sing nggo mlebu kas 100 neh lah. Nggih, matur nuwun Pak. Nggih mboten ana nggih. Pak Sukiman, Pak Sugiyanto matur nuwun. Niki anu Mas Sehat Jalu selalu. Anu Mas Jalu. Nggih. Iki kersane panitia nyuwun sesideman. Sesideman siap kalian Mbak Lamsih Sing monggo ayo. ngaturke Mbak Lamses sekalian oh. Nah. Monggo kalian Pak. Ayo, Nduk. Wah, jan. Wah, sing noprak Pak Sukiman bintang tamune Sukimin. Sukimin, kembaran ya. Gandeng nang desane dhewe ki aku arep rinyis-rinyis ngono ki aku ya pekewo Pak De. Lah aku ya iya, Jan. Wah, Biasane ku nek nang kono-kono kaya Mbah Mimin ngoten niku. nggih. Wah, disusul sedulur lanang. Nggih. Mas Suluh monggo. Yuk, napa Pak? Sesideman. Sesideman ya. Nggih, kali mangke Mbak Limbuk. Nggih. Pak RW badhe bawa. Oh, siap. Nggih. Kan biasanipun remen nek kalih mik niku remen. Nggih. Pokoke mengke dipun aturi bawa aturipun Bapak RT. Siap. Monggo, yuk, monggo. Sesideman.
Sik. Kancaku saploke selagame anyar. Semangat. Yuk, monggo, Pak. Urip ana kutha gedhe kowe tak nukoke apa wae najan sedeman bos sampun Mas Matur nuwun Bapak Sukiman ya. Alam sih matur nuwun ya. Menika Pak RW diaturi minggah panggung nggih. Cocok ayo Mbak Sinta ya. Wah. Kayak apa? Iya.
Monggo monggo Pak RW pindah mriki nyanyi kali tak cinta pindah mriki kula aturi Pak RW. Pripun Pak RW wonten menapa mboten? Pak RW langgaipun wonten pundi? Pripun Mbak Mimin? Monggo Pak RW, biasanipun lagunipun dangdut. Dipaido kancane. Wah, dipaido. Nggih. Lah, monggo Pak RW. Nah. Wah, lah iki ngoten iki. Nggih, punten dalem sewu Mas Jalu saha para pamirsa sejatosipun boten saged napa-napa. Mok seneng nyawer napa nyekel mic mawon. Nek swara ya kaya bledek. Wah, mok sekedar nggo hiburan niki. Nggih. Nek kula nyanyi gunane napa kula nangkap sak warga apa. Wah, ngono lho. Pun nyumanggake mawon nggih. Syukur-syukur gek ndandute metu. Nah, sing penting nyawer. Nggih, nyawer 50 njaluk ikan dalam kolam. Wah. Sinten iki monggo mengke. Entuk sekilo lumayan. Monggo langsung dikasih Mbak Sinta. Nggih. Pun ngoten mawon. Jaga keamanan Pak. semuanya, nggih. Matur nuwun, monggo nggih. Siap. Oh. Pak RW nggih menika. Pak RW. Pak RW iki sembodo ngeten iki nggih Pak, mboten sah nyanyi, mboten napa-napa nggih Pak. Sing penting nyawer. Sotia siap. Nah. Nggih. Menika ugi wonten nawala nuwun Pak Dalang Jalu niki. Oh, siap. Waduh ya ngadeg 50 lumayan. Kelompoke sesuk nggo jajan soto ya. Saking Mas sinten nika? Nun? Oh, saking Pemuda siap. Lagunya Sotia ya. Dikasih. Nuwun Pak Dalang niki Pak Cokro Mbulurejo nyuwun lagu Menunggu matur nuwun ya. Tindhe 50.000. Yo monggo Mbak. Ayo Mbak Apri, Mbak Mimin ya. Lagunya Menunggu atau Sotia dulu. Ayo Lek. Menunggu nggih? Sotia mawon. Sotia nggih. Oh, menunggu Mbak Mulat. Mbak nggih anu sing pun dipesen Mbak Mulat, Pak. Oh iya. Sotia. Sotia menika karyanipun Mas Druwendra. Putra Ki Tantut Sutanto. Oh, ponakane Anang ya. Langsung dikasih lagu Sotia teruntuk para kadang-kadang Karang Taruna. Ya, Gencara Bakti Karya. Oke, yo.
Oh ya. Nemu. Nggih, Pak Dalang Jalu boleh nyuwun lagu Tak Berdaya kagem Mas Gepeng. Tak Berdaya. Siap. Yo Tak Berdaya, Mbak Mimin, Mbak Pri. Untuk bonus sekolah kadang-kadang karang taruna. Nggih. Monggo. Tak Berdaya. Tak Berdaya. Lagu ini cocok karo usia penyanyi ini ya. Usia ya? Nah, semak lawas kok ini. Oh. Gagang lawas penyanyi ini ya. Yo le, Mas. Ada di wedok lho. Ada wedok. Semacam yang orang bilang ya, ada yang gue ini pasti. Gojekan basuke wancing goro-goro ndak nampa buka ya wis liwat wates ya. Buku sing buka kang kolon meneng bias saya